lan Ibu dening Winita Fatimah Zahra. Tanpa panjenengan uripku peteng kaya lintang ilang cahyane wengi. Asihmu anget nganti tekan ati kang bening. Marang anak tansah ngeluli lan ngarepi. Bapak, Ibu, panuntun saben dina. Tulungku jembar kaya segara asih. Saben wektuku tansah kelingan sliramu. Ngajeni pangorbanan tanpa pamrih. Panjenengan guru sejati sing wicaksana. Ngajari sabar, tulus lan bunuh. Mugi Gusti maringi nugraha utawa amarga katresnamu ora ana pamrih.